L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Peparangan tahun anyar Cino tahun macan, Bapak Presiden Santoki maringi penghargaan marang warga pitu zongko masyarakat Cino. Upacara iki ona dino Selasa tanggal 1 Februari tahun 2022, dino kang sepisanan ona ing tahun anyar Cino ona ing kraton presiden. Sing podo dihormati rumongso di Aceh ni, lang intuk motivasi kanggo bantu negara Suriname luwe akeh maneh. Kementerian LVV peparengan karo petani ono ing Nikeri, ono ing Groothena Polder 1 and 2, kira-kira 35 km, minggu sing kepungkur saluran lan banyu irigasi di resi'i. Iki bisa njogo sawah-sawah padi, utokoro patang ewurong atus hektar, ora bisa kebanjiran, nanging bisa nyukupi banyu irigasi. Para petani, bunga banget anggone Kementerian LVV maringi mesin-mesin petani, lan bensin, lan para petani nyediani lengos mir oli. Kanggo tahun 2022, pemerintah nyediani fasilitas spesial dining SED 50 juta kanggo para sepo sing mung nompo AOV diparingi bantuan ekstra tumeko SED 2250 saben sasi. Kanggo ngisi fasilitas iki, pemerintah Suriname nyuwun bantuan marang Bond for Belangan Pehartiging Gepensioneerden. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.